Walah. Lintring sik. Pandemik udut larang. Ditangel. Suwera syuting sesan. Alah. Gagal dadi artis yo tak dadi presenter weh. Wes pokoknya guys. Ngelinting toh nikmat. Suwen ra udut enak yo nglintring guys. Wah, senikmate pol. Piye iki ana dadi presenter piye cocok pura iki lah. Tak njajal latihan iki. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Pemirsa DIY yang kami cintai. Kami akan membawakan sebuah cerita film pendek yang berjudul Ngeweh. Awal kisah dimulai dari seorang pemuda yang nama Gimbong. Gimbong ngeweh. Kendo ngeweh. Paijo saya sendiri ngeweh. Mereka adalah pemuda ngeweh. Dan dia pemuda lontang-lantung, tidak punya tujuan hidup. Terima kasih. Lah. Ini weh. Tongkrong atus lah. Urip kok ngene terus lulah lah. Iki kok ngeluh golek wong ora ono wong. Ih, keder-keder apa iki? Wong-wong padha ngabari iki. Oh, lah alarm wis jam tongkrong iki jebule. Mangan sik. Wis karuwah ini wis nikmat tenan gara-gara pandemi iki. Wis tak syukuri wae apa onone. Tas sangar sambat iki. Nongkrong lah. Alah. Sik. Apa enak iki? Geser sithik. Wis penak. Oh. Ngadengi. Lambemu rada ora sithik. Kuwe lho anakmu arep bledos lho. Ora ora sithik. Ki menah iki kakan mikir rambut pecah kabeh iki. Oh. Kuwi no wis mesti wi. Nongkrong. Mbok rasa mbok mbok kakan pikiran. Nongkrong apa? Nongkrong gabut ngene kok. Ame-ame ya. Ame-ame dhuwur ya lho akeh dhewe dianggep omahe dhewe nek wis. Kuwi ana gedang ijo-ijo enak wi, engko pangan. Lha dianggep omahe dhewe ana nikung ngene. Sikat wae. Biasane piye kowe iki menek sing kalawa? Aku bingung Aku bingung tenan iki. Ya bingung piye lha kene iki ora mendingin iki tok. Ya kok kene ya. Iki piye? Dinane yo ngene. Iki aku kudu piye? Ya wis boh iki. Brek kok ngene terus. Dino. Wah, ngeweh bedino yo. Brek ora ono masa depan blas. Lek cangkemmu dikondisikan.
gawe ana tongkrang. Urip. Ketok iki nggur nginang ini iki. Kapan majune? Ngene kok harus citasane indah pada waktunya. Modar gasa. Mumet. Kaliran cangkem kecut. Gamping. Ngene iki arek golek jajanan ya cedak. Warung ya do. None gedang mentah ya, Pak. Pak, Bang. Ya maaf. Diundang, Bang. Lah tiwas aku ngepe sampai sawite tak tegur. Ya tegur. Lenggaret. Rasa tabrak sikat sokoti. Wes wah tok. Wes mulai. Ran nune. Nanti. Mulai. Wis adus dong. Mulai ki arek kadus kok. Lah aku peduwe mager gah mulai. Nanti, Bang. Mulai. Arep ngising. Iya wes aku yo. Wes. Oke, terima kasih Anda telah menonton video kami yang berjudul Ngeweh. 3 pemuda yang tidak punya masa depan sama sekali. Oke, lanjut. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, DY Media. Hahaha. Wes obus. Pelangi. Wes. Wes, videone wes rampung. Wes rasa. Wes rasa ngetut ki wae iki lho lah. Wes. Bubar.